Minangka bujang ganong terpilih, bujang ganong terbaik senadyan to ala tanpa rupa. Nanging ora neduweni watek adikang adigung adiguna. Surya Ngrida Budaya.
Yo ditekni malah wedi. Resiko. Oke, pangkat tambahi lek kowe. Tambah ono Maron, molas. Yo, hei, toh. Hai. Yo, la tala. Ai. No! Ayo. Heya. Lho tambahi lho 20 malah nek njalukne 15 lho matane disipitne malah ketok kaya merem. Mbok mulai rasa simpakan. Halo. Aja. Tiba kesetrum mati nom ya. Panjak gak umak itu buri. Arake kurang. Oh, astagfirullahaladzim. Boten tak tasik. Ku cangkeme luwak-luwak ngene iki. Oh yo. Mosok entek tenan. Wilo sawer lho. Lah kene sing senggak-senggak karo sing kendang kok ya ora disawer to. Wes ora tak senggaki ora sudi ngono. Tandang gawe dhewe. Rasah tabui. Oi. Basongkong. Oh terima kasih. Lah kok mesi tok lah sinden kurang diparingi. Mengke Mary niki lek ngamuk nyantet tiyang lho. Kalau Mbak Devi. Terima kasih, matur suwun. Terima kasih Bu. Saking Basongkong nggih, matur suwun. Mbak Nun. Nggih. Ibu mikir rezekine lancar nggih. Anak ngono gitu kuarak. Hah? Ileh mikir. Kok setrum ora be? Kok lagi payu lho. Nek SKB iki masamu ora setahun pisan iki agendane iki. Iki suwi ramane setahun pisan ya. Lah iya iki lek iki acarane ben taun, lek gak kene sing nanggap sapa? Ora enak. Paling yo pol ning omahe Ucil ngono kae tabu-tabuan. Omahe meslek. Lah nek enak kuwi. Nyale. Kae acarane mek gebyakan. Ora apa-apa mau cekel wis digronding ya. Ora apa-apa. Lho. Ngene iki. Oh, pokok cangkemmu ora mengandung diesel lho ya ora. Ora nyetrum. Aku lagi payu lho, Yos. Iya padha. Lagi payu ning kene lho pertama. Iya padha. Lagi dijak to ning kene. Heeh. Ya aku yo dijak suwi jane. Pendak tahun. Lho kan tak jak. Kuwi mu bengok. Lah lho wong kene jan kaya-kaya. Lah aku mbok kon mubeng apa aku tuyulmu? Ora. Ora. Sitoke sing dagel stok ngemis. Iya. Ora ngono to. Ora ngono. Weh. Jenengmu ning lor malah elek. Jenengmu kowe lak ngono jenengmu ning lor malah elek, ngerti yo? Yo, kowe manut kok cangkeme Yos iki lho. Lah, kowe lho. Alhamdulillah. Wis dikira Pak Ogah wis. Jan, ganoan ra Alhamdulillah, ya Allah. Bila. Anu juga ada nih. Gak cukup ya ada sakmono. Manut aku so. Iya bener. Napa? Nggih. Kala. Nggih. Manis ya Allah. Sayang sik. Nah, Mesane cawi kok lek turu pripen raimu. Drubuk.
Esuk gede yo. Entuke lanangan kaya aku, Mbok. Remuk lho lek kowe kowe. Isi. Beh, golek nadar sing rada gedhi to kresek abang ngono lho. Wi, lang. Kelo. Kelo. Wis to. Kuwi bapane riwari-riwi gayane ya ben oleh saweran kuwi jawabanmu. Mau gak ta jawab? Kowe tajak ninterno aku ben payu kowe. Kek nang mburi ngurus-ngurus udan ngono lho, Pak. Kuwi lho. Kulon. Bapak telu ki mosok ngleh udan sitok arek sing godak. Enek si setan, gantian si setan. Enek iso, si setan enek. Gak apa-apa, udan ki rahmat kok ya. Dasmu. Wis sempakku teles ya. Lah ya kowe oleh saweran kuwi nek tuku sempak. Sempak sitok iki regane piro ya? Saiki sempak iki paketan. Oh sempak swidake oleh telu sitok 20.000. Sempak isine 5. Sempak opo? Sapak isine 5. Gayo sempak teko tali rafian. Ya, aku gak wani rono ya, Nang. Matamu kowe iki. Ora apa-apa wengko lek wani to wengko kesetrum lah itu BPJS. Dah kuwi lho. Malah Jangan saya ora tau main BPJS. kowe oleh jasa lah harja. Jangan ora tau main iki. Lho, ora ya pangkat 3 itu. Lho, apa mangewu paling? 15 dari yo semua. Adi matur suwun, Yan. Iya, matur suwun. Warga Tamanan. Warga Iku Pasar acarane Tamanan. kupatan. Aku wis Tamanan kono di terminal lama. ya semua ya nek Tamanan goblok. Acarane kupatan. Lah, wis aku Kupate ta sik, Bu, kupate. Aku eling, yo eling masalah kuwi, eling acarane eling. Acarane Mendino apa? dijak ning kene ya. Oh iya. Bentar. Terus. SKB terakhir ngene tok. Yo. Gak. Bariki saya rame tanggapane ya to. Murah tapi. Aja ngono, lek kowe kok murah kok ya ketut murah. Lah aku ora dijaki. Lho, mosok lho. Yo ora Apa no Mas Roni karo Ucil lho. Mantur suwun jangan karo kagem apa jenenge warga-warga Tamanan iki macarae kupatan. Kupat masal ibaratnya ben ngomong ngono lho. Lembu karo aku ya. Joko. Mau disuguhi ning kono sono. Iki lho. Iki lontong iki kok kupat wae to. Iki lho. Kupat iki apa bedane to, Yos? Juga karo mau Kristen mbok teko ya ora mudeng. Goblok arek iki to. Ning kono sono. Iki lho. Iki lontong iki kok kupat wae to. Iki lho. Kupat iki apa bedane to, Yos? Juga karo mau Kristen mbok teko ya ora mudeng. Goblok arek iki to. Ya. Lah ya, Idul Fitri ora nyang. Ade yo uluk salam dhisik lah berarti ben ngomong. Ora usah uluk salam ora tau salat iki kok uluk salam. Mas aja riwari to, Beh. Hari sih ya apa hari sih? Ya iki sitoke. Salam dhisik. Kowe aja maju-maju engko kena. Kuwi mbok geran nyetrum digedepi keter. Kowe lah manut Joshua ning jenengmu ning lor elek ngono menurut aku. Salam dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jane kowe iki entek piro jane kowe iki? Salam tenanan. Aku belum tahu kowe salam gong tahu nih jarane gong tahu aku. Salam amamu. Tawe. Kapan ndak? Kowe salam dhisik januk pajak dhewe. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas Dedek. Nggih. Nggih, matur suwun nggih. Niki kula sampun disangoni amargi ndek winginane niku Salam dhisik goblok. Kowe salam dhisik. Adewe ning kene disambut dengan apik, ade kudu yo apik yo an. Imbal balike lah ngono lho. Sik blek irungku megap-megap Wis apa-apa. Nelor payu-payu kowe. Wis. lanang iki. Ndang. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa Padha Ojo. Sing tenanan, sing kompak. sing kompak. Jajal aku ya. Ya, Cek. Pajake ben mangan dhisik. Ning kene ra kopen pajake. Piye to iki? Nah, ra kopen. Nah, salam. Enak sing liwat Gak? Enak. Aman. Aku ngapunten nggih Bu nggih. Mboten wani teng maju lho. Ngapunten nggih, ngapunten nggih. Kowe maju wae, kok malah akeh. Nyentru. Ya. Nyetrumu kan lek kowe. Pah, lah kok ngono model. Piro, Blek? Tuku sempak. Alhamdulillah. Tumpukne. Sempakmu kan jebol-jebol, Blek. Udah semua sempak branded ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emang ngono ngomong goblok. Saya tau blek. Lah motomu ra nyawang. Yo, Waalaikumsalam. Wong kene takoni, Lang. Piye? Udan panggon. Walik gendeng. Sorry, karo. Wong kene wis sugih-sugih aja ya. Loh, meskipun udan koyo ngene, direse koyo mau karo dhewe to mau. Direse koyo piye? Wong kene pangan delok, wong gendeng-gendeng pangan delok. Weh, wong gendenge. Mboten, Mas iki wong kene delok wong gendeng-gendeng Mas ngono lho. Walik. Bose barang mlane gendeng berarti kan. Iya. Loh, potonge bos kekno aku ora apa-apa. Lah wis kejak sapa? Kowe. Lah iya. Kalah iki panggene aku. Tutokno kalah aku. Ade yo minal aizin yoan karo warga kene. Urung to we minal aizin yoan? Lah iya to. Lah apa kok nyalimi sak meniki kan? Loh, mesti ki ade kan salam minal aizin padha ae to yoan? Ya padha. Lah nggih to. Menawa oleh gowo mulih sitok. Ndasmu. Ki piye? Se. Iki keadaan ngapunten nggih Bu nggih. Nggih, keadaan mira swarane ning mburi ade gene sing ewangi. Gene sing ewangi apa? Kemanya ndi? Ngising apa piye jenenge? Ganon rapayu banget dijak ae. Ora enek golek. Hah? Ora enek goyo golek. Minal aizin wal faizin nggih Bu nggih. Dari kami orang dua ini memimpin mewakili Jaranan Surya Krida Budaya mengucapkan minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kok meneng ae bisu jane ya ngomong ngene. Aku sapi lho iki. Sabar, Bu, sabar. Wis bar posone Pak kon sabar ya. Mas, sampean ewangi ngomong, Mas. Aku ketekan ngomongan iki. Tak takoni ya. Ewangi no, Mas. Wis ganuan apa yo banget dijak ae, Jan. Wis ning lor gak paham. Wonge mek guyah-guyu tok iki. Wis dijak dikorting, San. Ayo ndang neh nomah lho. Lha piye to, we? Salto to. Menawa ditambahi neh. Salto neh. Iya, Lang. Relas. Aku wis izin, Lang. Lah mbok kira aku ra izin. Adi kudune leren ganong wisan. Alah wis ora apa-apa, tekad kip boyoke kuat-kuatne sesuk. Lo, jos, yo, oke, yo. Sing alon-alon cah bagus. Sumo. Bener.